Kutut manggung. Kutut manggungin jajal Mbak Elisa mat-matan lu piye ya Rek? Wah. Cocok truk cocok. Wah. Kaya ngopo wis sak baban wae ya Rek. Ya ora apa-apa. Ya. Ya Mbak Elisa ya. Masih tetap semangat. Nggih, nontonnya nggih seragam ya. Nggih. Hanya demi wayang, Mbak ini. Nggih. Iki pripun ajeng langsung mawon nggih, mboten nggih Langsung bawang nggih. mawon. Nggih. Langsung mawon. Moga. Sore yalah bapak kutut manggo jaluk be kenes Luar biasa tenan ya Reng. Wah, suarane. Ya. Omben nono Ya. Yo. Diborong dhewe wae ya. Ya, lanjut Mbak Elisa ya. Mboten oper mik. Hah? Mboten oper niki. Wah. Kali sak wagon kok oper. Ya. Cis. Bagan. Nono. Ya. Dur. Ya. Ya. Nah. Ayo. Kula kok dengere pur ngaten. Duwir. Oh, per semut niku. Nek wonten kidulan wonten niku goro-goro tasih rame mboten, Mbak? Masih, Masih. kalau Jogja itu Ya. malah mat-matan, sukanya goro-goro. Penontonnya Nggih, Tasih? biasa. Tasih, Wih. nggih niku 60 tahun ke atas. 60 tahun. Prosentase dari yang awal Nggih. 30% sing pun ilang. Sing pun ilang
70%. Nggih Tinggal kalau 30. kalau koro-koro tergantung Rata- lakon. Biasanipun kalau Jogja niku yang disukai lakonnya. Oh, lakon. Nggih. Kalau lakonnya nanti menyuruh kira-kira masih asik bisa disimak biasanya bertahan Sing wonten sepuh-sepuh tetep tasih. Nggih. Tasih nggih. Masih. Nggih. Nek mriki carane pripun? Lek mancing kersanipun mboten kondur. Nah, penontone Mbak ya. Niki termasuk PR niki. Wah, niku setiap masyarakat niku karakternya beda-beda Beda-beda. dari daerah ke daerah. Menawi wonten mriki senenge orkes dangdut nggih diakehi orkese. Menawi senenge lakon nggih didudah lakone. Kan ngaten nggih. Nek Benten-benten. kula ora niku jane Pripun? gampang mawon. Gampange napa? Sirku tak kei durpres. Wah, lah nggih niku. Modal niku. Modal. Nek iso dalang disisihke nggih to. Dicepake nggo dorpres raketang mung Indomie napa sabun colek. Indomie sabun colek Brambang napa ya wis. kecap ngaten nggih. Nah, wis ora gelem nunggoni ya truk. Durpres iki prawah ayu ya truk. Lah lambemu lagam. Maka. Saji siswa saji Ya lanjut. Aduh. Aduh. Aduh, duh. Aku kan minat dilempar-lempar makin ketara. Bagus. Ya. Ayo. Yen tan wara ya bapak 14 ke.
Elisa. Nggih, Mas Niki Petro. wangi-wangi mikir. Iki napa? Formate konsepnya pripun iki? Konsep napa pripun? Ben kaya kidulan. Oh, Goro-goro penontonnya masih banyak sekali. Mek Walah. pandangan panjenengan di wilayah lor kaya ngene iki kudune mlakune piye? Wah, gimana ya? Saya kalau di daerah sini emang jarang-jarang Mas Petro. Jadinya belum mengenal masyarakat niku sing dikersake napa. Karena kan keinginan masyarakat beragam. Kula nggih mboten saged mutusi. Pripun ngaten mboten saged mutusi, tapi kalau di daerah Jogja itu udah kenal lama. Gimana caranya itu bisa ngasih masukan niku nggih saged. Ning nek niki kula mboten saged. Panjenengan langkung ngertos yang sering tanggapan di daerah sini karakter masyarakatnya pripun ngaten. Memang secara menyeluruh pancen ngeten. 1 2 3 kali 4 5 6 titik. Ternyata sampai goro-goro long seperti ini ya ora kuat akeh, Mbak. Nggih. Cobi mbok menawi Mas Gareng ngertos. Mas Gareng mbok menawi ngertos idene nggih. Idene piye, Reng? Iki ya wilayahe kek. Ah, nek wilayahe Mas Gareng kan gak jauh nggih. Ora jauh. Itu piye iki? Jenengan takoke bangsa sepele kok takokno. Jenengan iki jan ora mutu takoke kok. Goro-goro ben jek rame ngono to. Iya. Gampang to, Pak. Nah, piye? Goro-goro ke jam 11 sak jek rame to, Pak. Oh, wong edan iki. Lha kok goro-goro ben jek rame. Jam 11 goro-goro, limbuhan jam 8:30. Wayangan bar jam 10. Penonton jek kebek niku. Ah, iya. Ning ora usah bayaran kabeh. Lah matur to iki. Wong pancen pripun nggih? Wong dikawontenan mekaten, Bapak. Karena memang kontur sosialnya sudah beda. Kontur sosialnya sudah beda. Banyak pabrik-pabrik yang berkembang, masyarakat banyak yang kerja di pabrik. Nek iki engko ngantek nglantur teko jam 3 jam 4 sing mirsani nun sewu lho sing mirsani. Monggo sesuk jam itu kudu budal kerja. Nah, itu faktor kontur sosial seperti itu. Maka tidak bisa dipaksakan kok teko esuk. Lah mula nek wancinjing sing mirsani piyai sepuh-sepuh mergo sesuk wis ora gagas mlebu kantor. Berarti wis ngalami penelitian ono kene ya, Pak. Alah turah-turah skripsi kula tentang itu kok, Pak. Monggo kene iki ora ono sing nom-nomane nang pabrik iki, Mas. Piye? Lho. Wah, aku wis mubeng sensus kok. Oh. Ora bingung nggih. Mosok nggih. Pabrike ora ono ngene. Ora ono. Karangawen kono akeh. Lah tiyang mriki teng Karangawen. Makene ora ono. Ya. Ya sing penting budidaya. Leres sak gaduk-gadukipun. Wong kula panjenengan niku namung kantun nglestarekaken kemawon. Jernyatanipun para leluhur biyen, para nimpuna riyin damel gamelan, damel wayang kados ngeten endahe. Niki adalah sebuah puncak karya seni terhebat yang pernah ada. Awake dhewe kantun nglestareke to mo. Ora usah dadak gawe gamelan pun komplit. Wayang pun komplit, mboten usah dadak mikir wayang sing piye neh mboten usah. Wong nyatane wayang pun hebat kados ngeten. Karimung niru. Kantun niru karo nglakoni, nggih. Ya Mas Gareng sak lagon meneh Mas Gareng. Kula? Heeh. Karo Mbak Lisa. Oh, nggih. Engko terus ya kondur apa-apa Mbak Lisa. Lah kula? Kowe nang kene wae nganti esuk no. Oke, siap wong aku seneng wayang kok. Heeh. Nggih dawuh napa Mas Petro? Gelang kalung. Gelang kalung. Ah, yo lali apa ora iki? Ya. Yo satu saja. Nah, diaturake. Iki WA-ne wah akeh ora karuan Mbak tenan iki. Oh, nggih dibaca. Ora tak aturake. Walaupun di sini oh iya, soalnya kadang-kadang masih disimak dari jauh. Jadi walaupun di sini misalnya penontonnya nggih sampun kondur tapi di rumah itu sama tiduran masih nyimak. Jadi tetap memberi yang terbaik nggih. Ampun padam semangat. Yo, yo caya diaturake. Ya. Iki sing saka Sumatera. Ya. Wargane akeh. Ya. Gelang kalung monggo dados, Ca. Yo. Ya. Langsung. Heeh. Monggo. Ya.
ngaturaken mboten kadang-kadang kula napa wonten Palembang. Nggih, ora sithik sing kapan kono ya Kang Gareng kuwi. Bisa nyimak. Ya. Kata kalepatan nyuwun pangapunten Bapak. Nggih. Padha-padha reng. Yo iki awake dhewe nderekke Ndara Janaka ya Kang Gareng. Ayo, Gong. Iki nggone goleki murcane Sun Prabu Kunta. Wah, ana ngendi? Iki ngono yen nganti ora ketemu. Nggone para Pandhawa bakal mbangun praja. Wah. Bakal saya mundur iki mengko malah ing Kang Gareng. Ayo, Tro, enggak Ngupati kelawan Ndara Janaka nderekke anggone Ngupati kelawan ning Amarta ya, Tro. Ya.
Poto mirah ingsun Rehaden Mas Pogong mijil Tudatan pokaryo tak waspadake Ki Gaya Janaka panengah Pandhawa kuwi Janaka ya dasar kapura nyata pamadyaning Pandhawa Arjuna weh ladalah Arjuna panunggalane Pandhawa ora sah kok delikke kakangmu Puntadewa. Oh, Janaka ana ngendi tudono panggonane kakangmu Puntadewa? Yaksa kuwi sapa? Prabu Kunjara Yaksa. Prabu Kunjara Yaksa. Kowe ora ngarik kahanan negara Ngamarta. Ayo belakno iki patine arep. Wah, gaglak limpahmu ah. Wah. Oh. Oh!